Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Ha niki kompresor. Ha piye lumayan to, Gong? Terus terus semangat terus semangat. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Ha niki kompresor. Ha piye lumayan to, Gong? Terus terus semangat terus semangat. Waduh. Syukur ora. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekak-ceket. Oh, oh, perlune ses rampung. Ya ta? Iya. Waduh. Ketoke ora entuk sambutan truk langsung wae. Ah tetep berusaha, aku ora tau putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawantun yen masa. Nggih. Niwau Ndara Janaka rawuh teng negaring Astina. Ngendikaken apa wigatine? Wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigati Ndara Antasena menika ngantos sampun kondur wonten negari Ngamarta. Jumbo. Ganipun Sri Prabu Ndarawati. Iya. Ngantos dados paduda nantisipun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranu adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Ha niki kompresor. Ha piye lumayan to, Gong? Terus terus semangat terus semangat. Ana nek menika Ndara Janaka padhae Ndara Antasena saya padu saya munggah saya munggah tensine saya munggah saya munggah. Ndara Antasena puga ora gelem kok wonten negari Astina. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo ing ngendikanipun Ndara Kresna Antasena ndubahi negara Amarta awit. Antasena ndubahi negara Amarta awit. Ing sampun dipun ngendikaken Ndara Janaka beliau Ndara Antasena mboten kenging jumbo ing ngendikanipun Ndara Kresna Antasena ndubahi negara Amarta awit. Ing sampun dipun ngendikaken Ndara Janaka beliau Ndara Antasena mboten kenging, mboten kenging. Napa sing dadi ingkang panjenengan iki? Ingkang susah kenging, kenging. Ya sampun ya ingkang. Nggih. Ewadene Ndara Antasena puguh wonten langsung ngamarta. Aku dadi ujang ora suka karepku dhewe, ora suka karepku dhewe. Aku diundang Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Ya. Lah. Nami sing mie ayam niku enak dhewe wonten pojokan pojok beteng niku menambah. Dasare wae empuk. Tur nek tengkleng, nek tengkleng. Niku paling empuk dhewe daerah minggir Sleman, Man. Niku tetanggane Neti Sulandari. Ika. Sami wae ngene ingkang wis baten aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung arep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Mriki nek ngendika. Lah nek mboten pas kula peksa. Werkudara. Piye? Totoken gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe wae. Aku engko wedi nek kuwaron Petruk ki wong tuwa. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok beteng kulon. Niku tenan. Nek ambune ora kaya ngeten iki. Sama niku ratune ora sopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ha sapa? Ayo. Ayo sing dhuwure. Duh. Sampeyan. Kudu. Ha sapa? Sing teko kene mau sapa ya? Lah kok lali lho. Lali wong kula ler-leran kok. Wis gek matur. Lah, Ndara Antasena waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau dijak bali. Ngono pripun ngegrep pripun? Ora, ora. Tetep ora gelem. Tetep ora gelem yakin. Asli. Kula kula omong ora mbola kena gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku nganti niki ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku langsung ora gagas. Kowe Mir, heeh. Cawek kono. Hus. Antasena tak pethokne Arjuna, Koko Prabu lho sumangga. Dek malam Jemah Kliwon wingi aku kok ngimpi. Mongko impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena. Kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki. Jejering titah ingkang ndugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya mbenerke wong sing kleru, njejeki wong sing bengkong. Sarta gawe tentrem jagat saisine. Mongko bareng aku tangi gregah. Ora ana ingkang gumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina. Negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Eyang Prabu Pandu Dewayana. Dadi negara sing becik, dadi negara sing apik bareng saiki diasta dening Siwa Duryudana ingkang nayakane pambeking angkara budine Candala klebu nalendrane. Ngastina dadi praja ingkang ora becik, Ngastina dadi praja sing ora apik. Ngastina dadi praja sing kondang dadi tuk sumbering angkara murka, mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalindra Ngastina lan nayaka-nayaka Ngastina tak entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandhani, ora iso dibenerke, aja kelakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina. Mungkin ayuda kebapak bawatnya benar bawatnya bentar kebabaknya mungkin ngaloka. Om Antasena simbah pate. Iya, aku tak takon karo kowe jane karepmu apa kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Ngastina. Blaka suta Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing Jawata kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong. Sarta aku ngelingke wong kang watak angkara budi candala. Mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-ngendi mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong angkara, kedung-kedunge wong sing tumindak elek. Mula teka aku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku para Sata Kurawa nek gelem. Ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Weh, lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen Antasena bakal ngraman negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki. Antasena ora gelem balik pecah siramu kene. Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki. Sing Pandawa ki jetan polo kowe kelapan negara Ngastina pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durma Gati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa lak sabete ngebuk pridhel awake. Apa dadi sapa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye? Karepmu kepiye? Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang. Pindha kombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Oh. Bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya, Antasena tak tampa. Maju ana ing peperangan methuke karo putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Antasena, dase dasarmu apa jane? Lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina? Niatku ora arep mbedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe, ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreme jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana ki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulasara. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manuta kowe tak pulasara. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketumu. Ngisine-sini lho Mbah, sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung serban karo ketu, ning atimu lethek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandhanganing kadonyan, kuwi sandhangane lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasane Hyang Maha Nasa, ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lair batinmu? Endi suci ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih, ning pakartimu sak ngisoring dlamakan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Antasena, Antasena. Lah kok kaya diris-iris atiku bareng aku krungu suaramu sing kaya ngono. Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning barang aku krungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasina. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban minangka dadi pendhita. Ning saksuwene iki nggonku dadi pendhita ki mung lamisan merga pakartiku tansah ndombani pakartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, sabar, Mbah, sabar. Gusti iki maha tresna. Nah, iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padhang iki sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. Ngono. Kowe tau tate natoni wong, wong mau paranana. Kowe njaluk ngapura, rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasina. Sing jeneng pendhita ki ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe ulup-urup, aja malah kowe ngrincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya, iya. Sengkuni kae wong ala, sengkuni kae wong elek. Kae sing ngrincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak ala pakdi-pakdiku para Sata Kurawa. Ngono. Klebu sampean. Sampean ki ora rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, ning bareng srawung Sengkuni dadi pendhita elek. Ha carane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati Sengkuni dere aku. Ayo, ayo. Kose, kose. Teka-teka kok njur nyengkiwing karepe pripun? Pripun? Oh, Dipate, Dipate nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipate. Kakang Durna kersane pripun? Oh, mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampean mengkari gelem manut kali kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Niki nek nggo gajul wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna saya nyampurnake karo kowe. Mbah, Mbah, apa kan? Cul kese. Aduh, aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Aduh, sampean kok kaya ngono. Oh, ora usah dadak mengo. Ayo mengo kono. Antasena piye, Mbah? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena? Melu nek kepengin munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis saksuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tansah ngraja ki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban kethuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan ki wis ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, ning nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku mbiyen teko ning Tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing aweh, dadi pendhita becik. Ning mergo srawung karo sampeyan. Kula mang jlomprong-jlomprongke, kula mang jorok-jorokke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane Bekan Durna ora dituku karo derajat lan pangkat. Wela. Bener, Mbah. Heeh, 100. Iya. Mbah, wonten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Ngger? Aku iso malik paningali Begawan Durna saka Pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe, kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Nah. Dipun menapak-menapakno, ora usah basa dikapak-kapakno. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu, ning bareng tuane dadi panata agama, tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kabitinane liyan, ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak ala. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe, aku sing bakal ndunung-ndunungke. Muni ya? Iya, iya. Oh, eleng dadi patih. Kowe karo aku ki wis tuwa. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jela meneh angslup bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning Dat Kamur Wengdat. Yen tumindake awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak ala iso disaur. Sarana tumindak becik. Oh, tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak ala, mongko ora ana elinge. Oh, Dipatih, Dipatih. Apa ya kelakon sasuwene kowe suwanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangno to. Bayangno. Dislamot rokoke larane ora jamak-jamak. Kala mangsane keslamot rokok kane ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamot ning kono kuwi nganti kaya ngapa wujude geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarcapada. Tak pikir to Dipate, senenge jagat ki ora sepiro. Ngibarate kaya wong-wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kala mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti, mumpung isih ana wektu, mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane lho Dipate. Nelongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak piloro mangka tanpa dosa. Pira kae wong wedok sing wis tak gawe tapu ati. Kuwi dipikir. Oh, senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen? Ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Ngono. Mbiyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengkuni. Aduh, Ngger. Payah kula kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten, panjenengan sampun saged malik paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ora basa kaliyan panjenengan. Aku ora njaluk lho, Mbah. Bawa Arya, bawa tuna. Sring Ngastina maha Pakde Ngastina. Bawa Arya. Wonten dawuh. Lenggah wonten mriku. Ngger prasaja kemawon. Menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Lho. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados patih Ngastina mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika guru kula Sang Antasena menika. Bawan sampeyan sampun kados ngaten. Monggo laturi kundur wonten negari Ngastina. Oh, kula ugi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuni, Ngger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun saged malik dhateng batos kula. Sang guru kula inggih menika pun putu kula Antasena, Ngger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina, Ngger. Antasena, menungso kang kaya kowe wani malik paningalih bapa paman Sengkuni lan bapa Panembahan Durna. Aku ora nrimake kahanan iki. Ora mbok balekke paman Harya Sengkuni bapa Panembahan Durna. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik, Pakde. Nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu, selagine Simbah Patih Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngiyas karo Ratu Ngastina lho. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampeyan? Aku ora jeneng ngiyas karo kasektening Pakde Duryudana ning nuwun sewu, nek sampeyan nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasarmu apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga anu apa jenenge dasarku ming enteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumama ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumama ning becik. Mongko Pakde kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara budi candala. Mongko aku duwe niat benerke karo tumindake Pakde. Dadi nek Pakde wani karo aku padha karo sampeyan soroh nyawa, sampeyan soroh pati. Ora mungkin sampeyan menang karo aku. Mergo teng menendi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibarate kaya dene tangan besi. Ket mau ora dilaske. Nek ora dong ki rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelo. Tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampeyan tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomer ke siji. Nek kawula liyan kebrayan kawulamu ana Karang Pradesan ana ing Parden nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Ning nek sanak kadang mitra kawruh sentana tumindak elek tumindak ala nalisir saka pranataning negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nuwun sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalendra sesembahaning para kawula. Tumindaka ngayomi marang para kawulamu, tumindaka dadiya pamangku para kawulamu. Sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki iso ngayomi marang para kawula. Nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik, aja malah mbok sia-sia. Makmur lan orane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu, ora nalendrane. Apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyantuning para kawula? Ora iso. Sampeyan iki ijen, sampeyan menungso. Sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip. Ngono. Terus saiki nek sampeyan tumindak angkara budi candala tansah ngendak marang sak pepadane urip, ngendak marang para kawula. Apa rumangsa sampeyan iku sesuk ora bakal tekaning pati? Apa dadi ula mbrungsungi? Iya. Ora. Kabeh sing kumelip, sing rumangkang, sing kedunungan kulit daging, kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenging pepati. Mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono. Ha to? Pancen tekake njaluk ditekak tenan kok, ditekak tenan kok. Ya sabar kok iya. Wah, Ngastina negara modern kok ana tekek. Sugih. Marat. Sugih. Sugih banget. Sugih banget. Ngono. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon, ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise, ya wis sampean bakal tekaning pati. Sampean lagi ngitung duit nang omah, mergo sampean ratu akeh duwite. Gusti ngeparangake mati, ya bakal mati. Panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip. Mula sadar, mula eling. Elinging menungsa kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangka isih dawa dibanding karo Patih Sengkuni, yuswane isih enom sampeyan. Ngono. Pakde isih dawa, isih dawa yuswane, isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip. Singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa. Pandhawa ki sedulur. Pandhawa ki adimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kena ngopo kok sia-sia, kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine, lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ngganggu negaramu? Ora to. Negara Ngastina mesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine. Selagine lagi nindake ngancam patine kuwi wis dosa. Ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin ki wis dosa lho, Dik. Wis, saiki bayangno. Dosamu sing tumpuk matikel-tikel kaya ngono kuwi leh munyaur arep nganggo apa? Bondo negara Ngastina ora cukup. Negara Ngastina ora cukup. Suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup. Mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipate. Niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wuwus ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener. Ewadene Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak benerke, Pakde ora gelem tak jejeke. Monggo aku ora melu-melu. Ning aku wis ora kainan ngelingi karo Pakde. Ewadene Pakde isih bergugu utawa waton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono, monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngundhuh ya sampeyan dhewe, sing bakal sing nandur ya sampeyan, sing ngundhuh ya sampeyan dudu wong liya, Pakde. Apa? Sasuwene iki ora eneng menungsa sing iso natas kalawan wewatekaning Duryudana kejaba amung kowe. Antasena. Ayo le, cah bagus kowe tak dadekke ratu nang Ngastina. Se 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 se. Ose, ose, aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang njupuk pusaka bedan dadane Antasena. Nek nganti atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi intiping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke kiblat papat segara gunung isine rina wengi sekseni karo sing gawe urip. Ora ndek niat, Dik. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Luwih-luwih Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan iso nampa guname Antasena iki aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara hanjayeng bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, lan ngerti pranataning praja. Mongko aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku do ora basa. Oh nanti dap. Piye iki? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular, aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Bawa wonten dawuh. Nuwun pangapunten. Krana anggen kula sanget tresna lan anak kula Punantasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng Punantasena. Ah. Aduh. Pripun? Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh inggih, inggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos grundel. Mboten wonten, mboten wonten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal karo para Sata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku sagu. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman, aku sing midana. Ratune tumindak elek, aku sing paring pidana. Patihe tumindak elek, aku sing paring pidana. Durna tumindak elek, aku sing paring pidana. Paman atus pundi? Menika sae nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negari Ngastina dados negari ingkang sae. Oh, kula mathuk, nggih, kula mathuk. Ayo, tak unggahke jempana. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena. Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenanipun para kawula katingal ayom ayem tentrem langkung sae tinimbang saderengipun pujangga Antasena lenggah wonten negari Ngastina. Aduh nggih. Nderek bingah ingkang tanpa pepindhan ing mekaten mugi-mugi sak laminipun anggen kula lan paduka anak Prabu tansah nengenaken tumindak ingkang sae satemah andayanana dhateng gesanging para kawula. Kula lan panjenenganipun anak Prabu Duryudana kedah ngaturaken panuwun kalampun pun Antasena ingkang sampun saged ndantosi wonten negari Ngastina. Lan poma dipoma nggih dipun enget-enget bilih leres ngendikanipun Sang Antasena sinten kemawon ingkang badhe tumindak mboten sae, sinten ingkang tindakipun menika tansah ngagungaken tindak angkara murka budi candala menika mboten badhe nampi barokah ing Hyang Maha Nasa. Bapa Prembandana inggih. Mekaten kula tetepaken bilih Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Niating manah kula menawi sak mangke Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Antasena. Kula ingkang badhe hambetengi dhateng pun Antasena Bapa Prembandana. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasareyan. Oh, ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang dyah manahengkung. Oh, dereng ngantos pamusnami Balwacana kasaru sowaning Raden Janakarya kaget kang samya mulat. Kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Caritane nandang susah sapa sing ngancani desa mono jiwa ya Kang Mas anane bunga susah sapa sing ngancani. Oh, Yai Arjuna padha arja sapraptamu tansah pinaningkaning kawidadan niring sambi kula sowan kula. Wigatine apa? Ih namung badhe munjatur ngersanipun Koko Prabu, Koko Prabu. Ngengingi babagan anak kula Antasena ingkang madhep pujangga wonten negari Ngastina. Antasena, piye Pak Dik? Ora lidhok ujare wong daplok. Anane kowe mapan negara Ngastina, mesti Ngastina ora neng kene nggonku bakal ngaturi pirsa karo Pak Dik. Banjur menyang endi? Ayo neng alun-alun negara Ngastina kono. Tak gamblangke nek kira-kira engko dianggep aku kleru, kleruku nggo napa Pak Dik? Sarung jagung, sarung jagung kang minangka sandhanganing raga. Ketoke mumet ndase pisan gong. Menengke wae terus duja wae. Ha iya. Antasena. Piye Pak? Pamanmu didhawuhi dening awakmu ing Ngamarta ki nen mboyong kowe bali marang praja. Apa sababe dene sira madhep pujangga negara Ngastina? Aku ora ndek niat madhep pujangga. Lah sejarahe tak kandhani ngene ya. Aku nampa wangsiting dewa kinen gawe tentreming jagat. Srana aku kudu ngelingke wong kang tumindak angkara budi candala, njejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput. Mongko tak pawas kanan jagat kaya mengkene iki merga mubal babal angkara murkaning Siwa Duryudana lan saandhane kabeh. Apa mak cilik Madukara ora ngaturke panuwun marang Gusti nek aku iso malik paningale para pepundhen-pepundhen Ngastina. Mula gandheng aku wis bisa malik paningale para pepundhen Ngastina tumindak sing apik, tumindak sing becik. Tumuli aku disengkake dadi pujangga. Lan nuwun sewu, iki ora sak teruse kok balik, ming supaya para pundhen Ngastina kuwi duwe lagean tumindak sing apik, tumindak sing becik. Engko nek wis mangsa kala kudu tak tinggal ya tak tinggal bali marang praja ing Ngamarta. Antasena, piye? Bakar tuminggu mengkono mau ora dadi kersaning para Pandhawa, margana bab-bab ingkang kudu sira ngerteni. Mulai tak kanthi bali marang praja Ngamarta. Panjenengan kudu ngendikake apa sing dadi perkara kok aku ora entuk dadi madhep pujangga ning negara Ngastina. Dudu aku yang bakal paring keterangan nanging Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Ning aku didhawuhi supaya mboyong nglawan kowe. Nah aku ora gelem. Apa sira kira-kira kowe wani karo pamanmu Janaka? Kosek. Nek sampeyan ngendika kaya ngono aku ora wani. Ning nek sampeyan jihad karo karepe Antasena tegese sampeyan padha karo wis menging aku tumindak sing apik. Ngono. Mergo apa kok kleru aku benerke pangarti ning para Kurawa. Apa dianggep kleru? Ku ya ora kleru. Lah nek ora kleru kena apa? Mak cilik nglarang karo aku, menging karo aku. Iki dawuhing Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Puntadewa. Den ampun ngeyel to. Engko wangsul engko. Engko wangsul ampun ngeyel. Kowe ora sampe melu-melu, kere-kere sombong ora sampe melu-melu. Kowe sombong apa? Heeh, aku sak sombong. Amane dunekke Ndara Antasena, kowe iki wis ora duwe sombong. Ora duwe iki apa anane ora? Aku mau nek dijak bali ning negara Ngamarta belum rampung pakaryanku. Yen kowe ora gelem aku ingkang jihad. Yen mak cilik arep jihad karo aku, kudune iso ngasurake kasudibyane Antasena. Lho, kowe malah nantang karo aku. Sepiro kekuatanmu Antasena? Ayo, yen pancen pengen jajal karo kekuataning pamanmu Madukara, mara cobanen. Aku ora bakal wegah mungsuh karo kowe. Nuwun sewu, mandya ucapku, mak cilik ora iso tindak lempoh nang kene. Oh, Ben. Kowe lah. Sampeyan iku pripun? Petro. Sikilku kok ora duwe kekuatan. Tumbaske kursi roda no. Lagene iso nuthuk. Sikil sing ora duwe kekuatan. Apa medhun? Iya, Bagong. Sing niku pripun sing niku? Iki iki kayane ya ora duwe kekuatan. Aduh wis. Wis wis. Apa guna? Apa guna? Wis angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Mbok ora anarkis, Truk. Gendong, Truk, datruke dina Ndrawati. Oh. Oh, lho. Iki kenapa, Petruk? Lah kok dadi bendaramu tok? Gendong dotong-dotong kaya ngono. Angge ngejak wangsul Ndara Antasena. Nang Ndara Antasena putu puga mboten purun wangsul. Lah kok mandi ngendikane Ndara Antasena? Paman Madukara lempoh ra iso mlaku. Klumbruk. Sikilane kaya ora duwe kekuatan iku lho, kaya mak, kaya ketekuk-tekuk ngono. Wilah dalah. Arjuna wonten maring adhawuh. Lah perkarane apa to? Jumbo ngendikaning Koko Prabu kinen boyong anak kula pun Antasena. Nanging Antasena mboten purun wangsul. Wilah dalah pancen bocah ngeyel tenan. Wah, minggir tak deploke. Weh, padake sambel, sambel matamu. Aku seneng nek yaine iki beda Ndara Werkudara iki. Nesu. Wah, Petro clometan. Petro ya. Clometan. Kula cekelke lho, gong-gong antil lho. Cek-cekel kono aku diantil tenan rumangsane ora. Dipun maliyaken, Ndara. Dipun maliyaken. Iya, bakal tak tambani Petro. Nggih, kula mbeto sol pantil amit kok ngumumuri matamu ki apa piye? Terus kowe nek anteng ra iso. Senengane kok ngomong kok Ndara Janaka lempo kok arep ditambani sol pantil amit. Kuwi ora nggo nambani ledesmu, lendesmu dengkulmu ngono. Iki rumangsaku kok bengi iki kok Werkudara neson, Petruk neson, Bagong neson. Arjuna tak tambani mbok menawa perbawamu kaya ngono kuwi. Janjane piye to, Petruk? Ah, niki keterangane ngeten. Lenggah wingking. Kula taksik matur sing suarane cekat-ceket ora kaya sampean. Sampean niku nek ngendika alon-alon suwi, suwi. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekat-ceket, ngaceket. Oh, perlune ses rampung. Ya ta? Iya. Aduh. Kowe ketoke ora entuk sambutan truk langsung wae. Ah tetep berusaha, aku ora tau putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawanten yen masa. Nggih. Niwau Ndara Janaka rawuh teng negaring Astina. Ngendikaken apa wigatine? Wen boyong wangsul Ndara Antasena ing wigati Ndara Antasena menika ngantos sampun kondur wonten negari Ngamarta. Jumbo. Dipun Sun Prabu Ndorowati. Iya. Ngantos dados paduda nanti pun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranul adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Ha niki kompresor. Ha piye lumayan to, Gong? Terus, terus, semangat terus, semangat. Ana nek menika Ndara Janaka paduane Ndara Antasena saya padu saya munggah, saya munggah, tensine saya munggah, saya munggah. Ndara Antasena puga ora gelem kok nang Astina. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo ing ngendikanipun Ndara Kresna Antasena ndubahi negara Amarta awit. Ing sampun dipun ngendikaken wonten Ndara Janaka beliau Ndara Antasena mboten kenging, mboten kenging. Napa sing dadi ingkang panjenengan iki? Ingkang susah kaya kenging, kenging. Ya sampun ya ingkang. Nggih. Ewadene Ndara Antasena puguh mboten langsung ngamarta. Aku dadi ujang ora suka karepku dhewe, ora suka karepku dhewe. Aku diundang Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Ya. Lah. Nami sing mie ayam niku enak dhewe wonten pojokan pojok beteng niku menambah. Dasare wae empuk. Tur nek tengkleng, nek tengkleng. Niku paling empuk dhewe daerah minggir Sleman. Niku tetanggane Neti Sulandari. Sami wae ingkang wis badan aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung ngarep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Mriki nek ngendika. Lah nek mboten pas kula peksa. Werkudara. Iya. Totoken gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe wae. Aku engko wedi nek kuwalon Petruk iki wong tuwa. Wah. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok beteng kulon. Niku tenan. Nek ambune ora kaya ngeten iki. Sama niku ratu ning ra sopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ha sapa? Ayo. Ayo sing dhuwure. Duh. Sampeyan udu. Ha sapa? Sing teko kene mau sapa ya? Lah kok lali lho, lali wong kula ler-leran kok. Wis gek matur. Lah, Ndara Antasena waktu niku, waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau dijak bali. Wong kula pripun ngegrep pripun? Ora, ora. Tetep ora gelem. Tetep ora gelem yakin. Asli, kula kula omong niku ora kena gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku nganti niki ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku kula ora gagas. Kowe Mir, heeh. Cawek kono. Hus. Antasena tak pethokne Arjuna, Koko Prabu lho sumangga. Ande Bima kang simonabda Dursasana kang melawan ong ing oh. Wah nganggo galong kok. Pak D, iya. Bapak, yo. Antasena, piye? Kowe ngerti niate pamanmu mau pancen aku ingkang dawuh. Lah iya, aku wis ngerti. Nek pancen Pak D nglupute apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi niatku mau, aku tak nyuwun dasare apa kok aku mbok anggap lungkup. Luput kok lungkup. Luput. Ngene ya Ngger tak kandhani. Antasena. Wong urip ning alam padhang kuwi pancen diwenangake siji kaya sing mbok tindakake ya kuwi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang apik, benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong kuwi pancen dadi kewajibane suwiji-wijining titah ingkang urip ning alam padhang. Heeh. Syukur yen to iso tumular marang sak pepadane dene ora ya kanggo awake dhewe. Iya. Mergo kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik kaya ngono mau tegese uripe migunani tumraping uriping wong liya. Mergo wong urip ning alam padhang kuwi yen ora iso migunani uripe marang wong liya muspra tanpa guna. Kaya sing tok tindakake. Ning aja mbok peksa, aja mbok peksa, lire aja dipeksa. Yai Prabu Duryudana lan para Kurawa ki pancen wis ginaris kudu kaya ngono watekane. Elinga Antasena. Ana kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kuwi aja mbok sawang perang ampyak awur-awur ora, nanging kuwi perang perang suci, perang sing wis pancen dikodratake dening panguwasaning Gusti. Ana ing kono bakal sirna angkara murka, sapa sing lali bakal eling, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulehake. Mula wae winastan Bratayuda, brata laku yuda perang. Perang sing nganggo laku ora ampyak ora sakrepe dhewe. Brantayuda, branta asmara yuda perang, perang ingkang gandrung kelawan bebener, perang kang gandrung marang tumindak ingkang suci ya kuwi ingkang disangkul dening wong ngatuamu para Pandhawa. Heeh. Antasena, piye? Kowe ora usah dadi pujangga marang negara Ngastina wae, sayekti jagat iki wis ngakoni marang Si Antasena merga kowe iki suwijining titah ingkang ora ana tunggale. Apa to sababe dene aku matur ora ana tunggale? Merga kowe diwenangake anyandang gelar ndugal kuwarisan. Ndugal kuwarisan kuwi pewatekanmu padha karo bapakmu. Bapakmu kuwi ora tau nyandang derajat pangkat, ora tau nyandang apa to derajate wong mau, nanging bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Apa sababe aku iso matur kaya mengkono? Merga bapakmu kuwi ora duwe tata krama, ora duwe surasa basa marang tembunge. Kuwi ateges bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Kuwi padha karo kowe. Iya. Mula bapakmu kuwi ora tau pamer kepinteran. Kowe ya ora tau pamer kepinteran, ning jagat wis seseni pancen kuwi satria ingkang pinter. Satria ingkang wajib nyandang kelawan pangkat derajat suwijining pujangga, nanging pewatekanmu satriya. Iya, Pak Di. Yen kowe dadi pujanggane negara Ngastina, Yai Prabu Duryudana, Sengkuni, Bapa Durna kabeh tumindak apik, saiki aku tak takon. Bratayuda dadi apa ora? Ora bakal dadi. Nek ora bakal dadi, nek kowe soncat saka negara Ngastina, wong-wong sing tumindak ala mau bali tumindak angkara murka, tegese kowe numangkarake angkara murka ning jagat. Merga angkara murka kuwi kudu sirna. Nadyan sirna sedina kaping 7 nanging tetep tukel, tukul jer kuwi dadi garising sing maha kuwasa. Heeh. Iya, Pak Di. Wis ayo bali. Ya ayo. Bali ning negara Ngastina kowe manunggal marang para Pandhawa. Kepinteranmu, kawaskitanmu, sarta nggonmu duwe gelar ndugal kuwarisane pancen wis diakoni dening jagat. Ora usah dadak mbok ketok-ketokke sarana kowe gawe bener wong Ngastina. Digawe bener ping 1000 wae nek jeneng wong Ngastina ki mesti bakal tumindak ala Antasena. Oh ya wis, matur sembah nuwun ya Pak Dik. Apa ya, Gong? Kok kaya talu? Pun Antasena, wis, Tru. Wah, syukur. Sampeyan niku kaya ngendikane Crundurwati. Piyai ndugal, piyai ra iso basa, ning watekane padha karo bapak sampeyan Ndara Werkudara. Lho. Wong sak donya niku ora dadak mang pameri tumindak sampeyan. Tumindak niku rasa dadak dikandhake karo wong kiwa tengen. Lho, aku tumindak apik, lho, aku tumindak becik, lho, aku tumindak kaya ngene. Ning wong sing wis nampa tumindak sae sampeyan niku wis niteni dhewe, ngoten lho. Iya. Heeh. Waduh. Syukur ora. Wis ditutup Petruk nggih, matur sembah nuwun.